kota warnane ingkang papan wonten pecerabahan menika kota warnane satya panengah Pandhawa wenang bepisik Dian Janaka iya Raden Permadi pantas pinangka bebetenging praja dasar bagus warnane rinenggoing busana yen to mudha tamtama tu satriya ingkang tatak tanggon tanggung jawab ngendhon wegek wasis olah kridaning batos rembes sing madu jiling andana wareh datang tedas tapak palusi saning Gorinda nat kala semana nengge Mesubrata lebur laku jalak peninggal babar arahing kautaman jati ing kepak watak budi utama ngiras pantes pamberating sengkala ingkang dadi mapan wonten ing padukuhan bakalan Taman Agung Kuntilan Lestari Raden Risakat Maja pinanganten sajuga sembada ganyo nambut guna silaning akrami satemah tumangkaring wiji tumuwuh pawaris ingkang dadya lumimbah jangkaning jangka keluarga ageng Bapa Tala sakala sedhakep saluku juga nutupi babahan nawa wiwara rikala pun mangsa semedi kunjuk purbaning kawasa kawistara ana sara maruta lenggih angin ingkang anempuh wonten ing jagating Dian Janaka kalidrah kaya singa barong tinanggap satria pengawak raseksa Raden Gendir Penjalin tindhing sang pramesti Betari Durga saking kajuangan ukir picingan untu pating cengkrangah mripat mencorong kaya mripate singa barong kalidrah panggiri godhong dateng salwa manungsa watak durbudyan para candala mongko timbangan gesang mati madya pada iri godha dhateng jalma manungsa
Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Sekedap nggih Pak Bud. Nek arep arep kandha mikir rasa cedhake. Nah. Kon ngrungokke lehmu ambegan. Wes teh. Matur nuwun Pak De. Iki lek dadak nganggo ucul barang itu ade lah to jan. Jo kita lek. Sekedap nggih Pak De. Mbok De, Lek, Kang Mas, Mbak Yu. Yolah, pilih lewat gobok kabeh kita yolah to. Jan ampun anu lho, ampun bosen lho ngertos kula nggih. Nek padha-padha anu wong gowok iki. Han. Iki tak sikat rek kowe iki jan glus rada kinclong saiki. Padake ae. Yusan. Iki sapa ngerti ra? Kaki. Ayo. Iki sapa San? San. Bang Suli San. Ora iso. Calon ya Mas Yusan. San. Calon ning Rasida. Calone Rasida serencana, Pak. Rencana tanggalane ketemu keluarga. Ora sedo. Ora apa-apa, Pak. Gara-gara baju loreng Rasda. Yuk. Pak ganteng men. Bu, Pak. Lek, ra ketemu mau to, Lek. Aku ki ra ngerti untunge iki jan ra ngerti nek semantu ki jenengan saestu. Untunge sing aken kok Mbok De ngono. Ya Pak Bud ya. Ndak upami. Pokoke matur suwun nggih Pak Bu. Sehat selalu berkah barokah. Mugi-mugi kita sedaya wonten pangayomane Gusti Kang Reku jaga sak isine sak lawase. Dik Fai, Mbak sinten? Hah? Marsada. Ayu men jenenge ayu, wonge ya ayu, piantune ya ayu. Kaya bojoku. Tenan. Tenan apa piye? Tenan Bojomu yo cilik nawon kemit ngono kuwi. Biyen ngene iki, Pak. Ha saiki 95 kilo. Nan ya ora apa-apa pokoke selalu diberi kelancaran, kesuksesan, bahagia dan selalu diberi kemudian untuk memecahkan segala urusannya. Pokoknya jadi keluarga sing mantap-mantap nggih, Dik. Aja lali iki, Lek, niki lah awane bawur tok. Bengine engko sisanke engko rembukan meneh nuri. Yuk. Wis aine rung do madang barang. Tenan, Dik. Padha. Iki tatu lek gelem nggone Pak Budi mau le nggone rada miring krikil tok dadi ya hati-hati dhewe ngono ya. Wangi ya, Dik. Iki anu pasrah Pak Dalang ya. Ora. Kowe rene kudu wayangmu wong. Guneman, ora. Kapan kowe bagi aku nek bagian mesti gawean to. Dik, mangke nyun surya nggih. Tak bagekke panata carane nggih. Oleh lho, Pak. Ora, wayang utuh. Rong bungkus nggih. Oleh. Ora, ayo ke wayang utuh. Isi 16 nggih.
Dirampungi wong loro. Iya. Orang guyu lho, Pak. Ora. Oh, sik. Alah. Welah talah. Pocang-pocang pesenet baru cekate jodoh selasana te jane wanyana nging-nging gesene yo. Ya Allah. Ya Allah. Ora cetha. Ora cetha sakile. Sing nyauri piye? Aku edan, aku ngomong kawat kok ngene iki. Ala nek copot kok ngene lho gampang. Padake yae. Kowe ngono. Lah to jan apa ndelu tenane ndak tukang kerja niki. Cakel ngajak. Untune ilang. Untuke nang mburi ora. Oh lah. Iki wis satria lho makane kene sapa kowe bakal menyang tikus. Buta, saka ngendi dongkomu sapa prajekamu? Ata-ata kowe terus menyang buta dudung parceko. Ora ana satriya katon buta. Bener kowe lepet aku didiokol kok dadi pracek aku banjur balik takos bagus. Raden Arjuna Nelonjong botolon barang bakal menyang endi? ngetutke tindak ing suku gedhe ning pengangan. Ora kena macet kudu bali-bali Gus. Kena ya mbacut, ora kena ya mbacut. Suke kenal mana wani? Apa musik? Ora macan. Ora wedi. Ora butuh. Ora gila. Wis, Pak iki gur kemudodok jatah jenengan sithik. Iki kon apa? Wis tumun apa wayang ngakon dalang? Ya biasane ya. Ya ora ngono kuwi kok ya. Piye? Iki piye? Sasae. Iya. Sing praeno ati-ati kowe. Sae. Sing ngomong mau sapa? Tak kandhani. Heeh. Iki saene urung dumadang barang sak kali nggawa. Mulah lehmu omong sing cetha jare muni jatahe Pak Dalang, monggo sak-sake. Aku rak ming manut. Anu, kumuda, Pak. Kemuda. Cetha. Ora. Aku urung madang, ora aku cetha. Ora kumuda arung. Kumuda, iya. Ya, omong dhewe ora, omong dhewe. Kowe to, Pak? Oh, kok kowe? Jenengan Ding. Kowe. Panjenengan Pak Dalang. Ora, wis kono. Engko tak jaluk miki. Dalang larang. Ora kemuda arum. Iya, Pak. Kemuda rangsang. Kopat kapita kaya ta manuk. Manukku. Manuk berancangan. Manukku. Kupat kapita kula tapangan kang kita kan manuk berancangan ndak samplo sampir ki pundak ki kusung mawit. Samplo ke bang kemudo. Samyar bareng Gus.
wakil